Lah dalah iki bocah iki arep ngopo ya? Bagong kita ki Petra ki wis metu nang tempat pemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petra mboten pantosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikrontrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Goleki iki lereke kata-katane iki nanti mengkono nggih lah terus panjenenganipun Iwang Adipu Kulon paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula jane ngaten mawon luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampean jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ata nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Alah dalah konangan karo genjik siji iki. Wah, dalah Petra ora iso gagapi pengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa pengjane adi Pramanik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita hus. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik, tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi blaka kalian ulun sakarepmu Bagong nun blaka suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau blaka suta blak kotang terus terang ngoten neh genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Lah ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanta. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe nang donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dumeh panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dumeh panjenengan Semar urip nang Ngadipada, terus sampean beda-bedake derajate Semar karo sampean. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampean padha-padha putrane. Modar aku. Coba. Wah, ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to?
ngerti kaya ngene tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Iwang Jagat karo Sinan Tandha kawisaning Bisna Panjang kunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negari ku ditengkeke. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso ngono wong ilahe. Skaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wah, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh ya? Apa ora? Musuh Bagong e omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki. Sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena Pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa penek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men.
yen kita wani kalian para dewa tegese kita bakal cepak pati kita Bagong pancen kuwi sing tak gayo urip ngopo bentino mung bayar kreditan wae esuk 2000 awan 2000 sore 2000 uripku ki wis rekoso ciduk wae tak kredit kok lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho ya men sak karepku sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan mboten kula tetep ajeng nyuwun keterangan diparingke napa mboten yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya kerubutan para dewa kowe lah bocah ya suarane kok ya sawenane ayo sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane Bagong urung jabut nyawa teteki untune jabuti untune sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa rumasamu aku ora gawe ember Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa jauh adil bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama Ledan iki gak bali meneh ki piye Endra iki gak merucat ki piye apamu kapan kowe ayo lendange tak kesrok aku brojol dhewe ayo Bagong e sepeleke cah digdaya nek mung digendhong aku digendhonge sok tak tibake dhewe saking kesele kono rono kono pegel aku anu weh yang mati-mati wae Bagong gendong Kakang Rodo kadipun dilelampaning kayiwangan tadi namun sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yektosipun namun badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Ambaya wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih Dasundi Kakang Semar anggenipun badhe ambangun Karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng pangwaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun
Gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng Pangwaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumaya dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar. Tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng Kayuwangan. Ah mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi Paduka Adi kula mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada laturi ndhawuhi dhateng para Jawata inggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang inggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula imutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangwaos ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya inggih monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dap-dap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel inggih Kakang Narada inggih kula semanggaken penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhana kang padha sibu jeneng ulun nedya mudhun saka ling sira kandha waru binanggun manjing telenging Suranaya kula ana nang istangan dawuh namadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian purna gatining pananggilan Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning Kayuwangan kayap sangganing para widodara widodari ingkang sekethi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar 1000 nalika semandara mreget tindahing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira
wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kari ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep Pukulun Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Pukulun Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, masa? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelari rawang bener kandhamu Igong. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir go, aku wis disebul mbun-mbunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ha ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjuk Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya piturut tak tampa pangestuku Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget Igong aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulun Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo?
Kae Brama kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa, aku wis jebul-bulun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe merga kuwi kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to bapak niku ya dewa ya wong bapak niku wujude titah kan dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata kan kok ora dikeparengake kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali kula tak matur kersane bapak ning nek mengke bapak nesu dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne Petruk ora usah melu-melu aku tak munggah ning kayangan sapa sing wani karo bapak ayo Wangsulandra apa sing domongke Petruk iki betul iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane ora ngamuk ning kayangan nek nganti aku karo Petruk ngamuk umpama aku kalah aku medhun ning omah ning Karang Kadempel Pak aku diajar karo Bathara Indra karo Bathara Brama nek bapak nesu piye blogegku geku kesadulita lit mel Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang kepengen ora suwe le dadi dewa munggah ning Sulendra Bawana munggah ning swarga Dahana ngubal-ubal entut mudhar mengantute bapak iki aku wingi dintute 4 sasi opname ya Tru ayo sembrono ora wose gelem bali apa ora nek kula pulun wangsul ben awamu yen mboten pulun wangsul mapan tak cemplungke kawah condro di muka waduh Gong cemplungke kawah condro di muka ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe kawah condro di muka ki apa kolam to wis kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong aduh ya ya mulai lho kok aja mulai kita wis wajib tak paneni kok mulai rasa wedi lho kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem sing kandha sapa aku ngono lah nyoto apa ora lha mbak aku mengarang kok iki kowe ngawur senengane ra kula mboten purun wangsul yen ngono kowe wani karo Bathara Indra estunipun kula mboten wantun ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten Petruk isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita ayo bali apa ora wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin kula wirang mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata nyuwun sewu mboten ajeng wantun kula mengke pengen boyong Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipanirmala niku tok nggo sah bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun jane wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ajare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedhe pasane aku mati. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis
Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing ngurung disebul? Yantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu mburi iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyonaken pangapunten Petro bali ora bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kandha karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Diponirma lan Perem Pertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku isih cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu weh. Ditinggal ya mane-mane man. Mane dengkulmu mlocok ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja-aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing Pati. Yen manyeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulung Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa, Gong? Kancamu, Mbok?
Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu Tru getarane aku iki kenal karo kowe Petro sapa Tru kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti kok ana tepung ro kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Kok kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum. Kayak serial TV lah. Sama itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi?
Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jin saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Wah, tepung aku nek Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Ayo, amok mata, saya mlatai nanging padha wae. Ayo, tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Ya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara. Nggih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadipati ya kowe ngorak-arik para dewa
ora minggat jebol nyawamu mongso bisa nglawet tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandar Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Wulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ae wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja kok diplintir lho padake gawe ntrontro woi adalah wah kayanganmu rahmat Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pungulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangjaning para Jawata Widatara Widadari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara inggih manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita.
Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng kaya ento kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh, ngaten Bu Ulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken dawuh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Kita ki nek ora gawe geger ngawal ah. Ngapa e, Gong? Jarike tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangganing dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis ngono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tuta mangolir guwa sela mangling tuta mengolir guwa sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ana ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti. Sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petruk. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk.